ibu-ibu sing nono ring ruang tamu kae, ibu-ibu Siloman. Ket sore njaluk lagu iki nduk Cayu. Caping gunung Mas. Iya, ono artine, ono ono kesane dhewe kang ruang tuwa, awak dhewe urung paham no masalah. Aku urung paham padhe kok. Kemol apa mau? Kemol apa mau Mas? Kemol apa mau? Caping gunung kemol apa? Kemol apa kok? Caping gunung kemul sarung. Nah, kanggo mantene maksudnya ya. Ayo lanjut, aduh kemogol. Saka. Yang
iki mau sing nyuwun sing duwe gawe sekaligus mau menehi permintaan dari ibu-ibu sinoman ya. Okay.